Prajurit, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapal jurusan Sumerak Bangkahuni segera diluncurkan. Penumpang harap naik karena cuaca semakin memburuk. Tolali. Yo, mbok tabrak. Yo ya, kelap. Lah kok ora gelem inget-inget, Kak. Lah kuwi lah yo iya, Kak. Lah aku sibuk kok. Seperti gitu. Sopir batang, Sopir pekok, sopir gendeng, kowe ku gendeng, kowe ku pekok. pekok dhewe. Kowe. Alah, ora iso nyopir lho. Lugu ale. Iso metal. Yo kodang rek. Sampai melunduh kok. Kodho bludung. Sadar diri kok. Iku lha apa? Delok ting. Lam kenteng lho, Ndruk. Denger kok kok. Lah sing bojomu kembar Nisa Sabian tas apa iku lek? Ngambil wong. Mosok wong kalah karo wong. Lah kene kok ndi? Satran. Lah ndi motor? Lah iki bis lho. Takul celup. Iki kamu kon bru lho. Piro? 23. Piye kabare, Le? Alhamdulillah rada susah iki. Susah mikirno apa lek? Kirana aku potong kontrak mulai. Salah apa ngi? Anakku iki kondang nang rada mulai lho. Sopir kapal Umrah Bangkahuni. Kalau sekondang ya mana? Kondang nang rada ngabari wong tuane. Lah anak kok ngono le? Suwe lungane iku limben. Ngabari yo ora, telepon yo ora. Abine paling ketemu segoro ndak? Ora. Suwe rada ngabari. Memang apa nang ndi rene? Aku niki tanduranku. Nang ndi? Iki ngono. Sing matoa kae. Iya. Wis piye? Ya wis rada gede ya. Iya nek tunggone kena dicalang wong. Yo tak niliwat mata wong sih lho ya. Bisa. Nah seger iki bar tuku mas segar ngombe sik ah. Mantap. Kapal segera menyandur, penumpang harap turun. Kalau tidak turun, didenda kopi 3 gelas. Aku lali yo. Nek ora mudhun tak denda 7 gelas. Jebule iki anek wis iki yo. Ora kumpul karo ibu kamu pane, malah nyimpen kapal-kapal ning kalenan. Wedhus. Wedhus.